Hei, Bro Babinsa. Selamat pagi, assalamualaikum. Piye kabare? Jare bareng riyang. Oh, wingi Mas, iki bareng bantu warga sing kekeringan banyu, yuk melu ngangkat-ngangkat nggo warga. Kakean dolanan banyu sih. Iya ora. Ayo pesen ngangkat-ngangkat lah, bareng riyang. Wis, matur nuwun banget Mas, iki wis jam 11, aku tak ning warga arah iku memperingati Maulud Nabi ning Masjid Al-Huda. Oh, susul. Ya wis, tindak riko nggih. Engko tak susul. Wis luar biasa. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro Babin. Weh. Tuh kemet. Gayaman penampilanmu. Ayo mesti. Sorry. Alah, gayamu tuh sok gaul kowe. Penampilan gue keren kan, Bro Babin. gue ora pantes. Gue medok. Penampilanmu iki ora cocok-cocok blas. Jamping karo klambimu. Rupamu iki rupane desa kok aku lambi kaya ngono. Ngece. Senengane kok ngece. Sing penting wajah desa enggak apa-apa, Bro. Yang penting gaul. Gusir. Pesen kene. Nah. Emang napa kowe? Sok yes ngono. Put. Aku pesen es teh manis. Eh? Lo gak kaul sih, Bro. Pusing kayak gitu. Yang western-western dong. Pesennya yang western-western dong. Apa gue western? Emang adanya apa, Sis? Apa aja, Di? Ada dong. Sweet es tea. Nah. Itu, Bro. Gue pesen sweet itu dong. Mangane apa? Aku mangane awan-awan ini yang seger ya. Lo tak. Aku desa, Rek. Duh, berat nih ini. Besok kepiye? Makanan yang western-western juga ada enggak sih? Ono. Meat vegetable with the peanut sauce. Nah, ini nih. Ki. Apa mau gue? Ini, Bro. Oke. Gue pesen yang itu sih. Oke. Otek sebali. Lombae loro ya. Yo. Lu sih, Bro. Kali-kali nih. Lu gue ajak deh ke Jakarta. Ya kayak gaul, Bro. Moh. Kayak orang mudik. Kowe ning Jakarta, tekan stasiun mudun, balik rene meneh kowe wis gayamu. Iyeh, pakaiannya masih mudik aja, Bro Babin. Malu-maluin deh. Baik, ih, sik deh. Kok kok gaya gitu. Dul, kok ya eling karo kodratmu wong desa gitu. Allah. Ngono Pak Babin. Atur nuwun. Ih, lopek. Es teh manis. Makanan mudik lu makan terus. Kilo mbok piro loro piro mau? Aku sik ya. Iya. Makanan. Pas ki pedese. Ki mangane karo wedange Kang Dul. Aduh. Lah kok pada sama Bro Babin to sis? Mau Kang Dul pesene apa? Sweet es teh. Iki sweet es teh. Es teh. Iya deh. Makananku kan tadi pesennya mixed vegetables with the peanut sauce. Huh? Yo iki. Eh? Rasa sok kebarat-baratan enak ngerti artine. Yo iki pesenane bener kok. Sasari Wil. Oh, iya. Mangan dari mangan kok. Bungo sik. Aduh. Mangan. Jebule padha, Pak. Ya wis ngono, Pak. Ya remone. Madang. Few moments later. Dul, aku rasa susui, harus nyusul Babinsa mau kai. Tadi sih yo. Oke, Bro. Bu Suwir. Bu. Wes Bu. Yo. Bayar. Ditung pira ngonku? Bu Pak Babin, 15.000. 15.000. Heeh. 15.000. Pas yo. Ya. Eh, Dul. Makasih. Sepuron yo, bayar dhewe yo. Boles, Bro. Hamski. Sis, kalian dong gue. Nih. No. And you? 60,000. You? 60,000.
Lah emang piro kuwi Bu Suwir? 20.000. Lah. Lah mangane padha, ngombene padha kok aku 20.000 to. 20.000 sih. Pak Babin kan bahasa Indonesia pesne. Kono bahasa Inggris, git, lho menune. Iki bahasa Indonesia, iki bahasa Inggris. Ana menune barang, Duh. Iya, Cik Pak Babin. Waduh. OMG, Jabang Baby. Mulane rasa sok kebarat-baratan, Dul.